Langgeng
Semoga umur panjang ku harap bisa terkenang sayang tersahake panyuwunmu tak pasrahke jantung hatiku nganti nemoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Minggu esuk atus mrebut gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Ya. Ya ini seribu sabilo Kak. Mangan daging sapi karo maca Quran. Terus Nak kira dirapit jebol tamu undangan. oh, Mas. Rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu sebab saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambiar minggu esok atus berobat gas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe ro bojomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan.
pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Roman. Sampun boten enten tenagane, damel ngimbangi liyane, sing ketok enak uripe, kadang kepitek klaran, ngempet dadi tangisan, rodong panguripan, bakale muter nanging mbuh kapan. To sing pengen kaya ngene, terlahir rasuki pondo, sadar aku kalah rupa, terserah kowe sayang do aku ora, aku ra maksa, tapi yen wis bahas tresno, sing jelas aku sing selalu ono. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Pancen nasibku lahir dadi wong kiri, urip serba susah satermu apa anane, pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane, tapi sadar diri aku ora iso piye-piye, gandeng kowe mbutuhke raka, sedangkan aku iki wong waras, wis kalah rupa rasuke pondo, cintaku nikat kaitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Mas Arga, Iya Nduk, ropang. Ropangnya artinya apa? ropangi pange iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Alah, alah. Roh. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Kenapa wong
Simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Aku pancen wong randuwe, jare Simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin,
nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa apa
mencium kening kamu. Ayangku rindu kamu, ingin memeluk mesra kamu. Sungguh rinduku menggelitik, ingin bertemu sama kamu. Ayangku rindu kamu, ingin mencium kening kamu. Ayangku
nampa kabeh kenyataan. Yen ngerti larani kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke. Hamba kowe salah aku tak sing ngalah. Ben hubungan aja nganti
jalani asmara menunggu pertemuan tiba. Coba pertahankan, namun sebenarnya berat rindu yang ku rasakan sayang. Ku seorang di sini menyendiri dalam kesunyian, hanya bulan menemani sepinya hati. Meski jauhnya jarak, cinta ini kan seperti biasanya. Takkan ku ingkari semua janji suci. Keindahan wajahmu melebihi indahnya permata. Hati ini telah kau miliki, duhai pujaan hati. Pertahankan hubungan ini, kasih kau ingat selalu, ku di sini menunggumu. Musik digital lagi. KMDK Apa ya? Bar musik digital koplo. Koplo abis. Bersama Order Dardur. Orkes Melaku. Melayu ke Banten. Orkes melambat. Ku coba pertahankan, namun sebenarnya berat rindu yang ku rasakan sayang. Ku seorang di sini menyendiri dalam kesunyian, hanya bulan menemani sepinya hati. Meski jauhnya jarak, cinta ini kan seperti biasanya. Takkan ku ingkari semua janji suci. Keindahan wajahmu melebihi indahnya permata. Hati ini telah kau miliki, duhai pujaan hati. Meski jauhnya jarak, cinta ini kan seperti biasanya. Takkan ku ingkari semua janji suci. Keindahan wajahmu melebihi indahnya permata.
setiaku